Thank you.
Thank you.
Pun go to Arien. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma rzaqtana wa qina azabannar. Amin. Alhamdulillah. Nasi jagung. Mas kulo sak pengen iki. Tuwang banget iki lho. Nggih. Kalian ndamel kerupuk? Nggih. Kok Bang ndamel kerupuk? Kok ndamel iki? Ndamel ikan asin. Amin. Mungkin bu? Ya teman-teman. Mama sekul jagung, jagaan saya pras. Enggak. Tapi nyapa mana ini? Enggak. Nggih niki pas ning gepek kok. Tapi nggih malah alhamdulillah Bu niki mentuk niki. Alhamdulillah.